kerja tok. Gak piknik. Cicilanmu akeh ta? Cicilanmu akeh ta? Dinggo kowe sing senengane omong kerja terus, ndak tahu piknik. Cicilanmu akeh to. Tulung nek omong sing hati-hati. Kowe ora ngerti kahanan uripe wong liya. Dalan urip lan pola pikir wong iki beda-beda. Durung mesti sing kerja terus, sing ora tau piknik kuwi duwe cicilan. Iso ae kuwi pancen dadi prinsip uripe deknen supaya iso indah masa depane. Deknen kerja terus, ora tau piknik, mergo ngopo? Mergo deknen mikir kebahagiaan masa depane, mikir kebahagiaane wong sing ditresnani, mikir kebahagiaan wong tuwa. Deknen pancen butuh kebahagiaan, tapi kebahagiaan wong tuwa luwih diprioritaskan. Suwun, diancuk. Aku bali arep nepati janji tak jaluk kowe ra ngapusi